nek ana wong muni cinta nang Kanjeng Nabi tapi gak paham sing dicintai niku termasuk goro napa temen? Halo, goro napa temen? Jenengan misale seneng ambek barang lho delok larutan cap kaki 3 iki seneng pokok gorokanku loro mesti ngombe larutan cap kaki 3 mesti sampean paham. Kenapa? Karena identik yang sampean sukai. Begitu sampean nang warung tumbas larutan cap kaki 3 lho tak didoni ngene. Ayo. Salah tak bener? Berarti kalau jenengan cinta kepada Rasulullah mestinya paham ambek Kanjeng. Paham ambek Kanjeng. Nah, abaipun bapakipun Kanjeng Nabi bareng asma Sayyid Abdullah, ibu bareng asma Sayyidah Aminah. Mantun ngoten kakek daripada ibu bareng asma Abdul Muthalib, pamane namine Abu Thalib. Para tamu ingkang minulya diterusno 2 bulan di untuk kapal temenan. Ini jadi ciptakan Kanjeng Nabi arek. Tak kira tanya gawe ya wong-wong iki. Mana. 2 bulan di kandungan wafat ayah handanya tahun gajah di kan yatim dengan kakeknya. Terus sesuai disusui Halimah. Ayo 6 tahun usianya wafat ibu. Aku tak maju cek rusin bulan negan. Ya mereka Kanjeng Nabi niku nggih lahir pada tahun gajah. Kok iso padha lahir pada tahun gajah? Sebab ketika Rasulullah hamil, ketika ibunya Rasulullah ini hamil di usia 2 bulan, abai bareng Sayyid bareng asma Sayyid Abdullah ini berangkat berdagang. Nek dodol di zamane Kanjeng Nabi niku boten ijen yang kaya. Ketika berangkat berdagang sampai akhirnya di kota Madinah, kemudian beliau Sayyid Abdullah ini wafat. Kondisi Sayyidah Aminah mengandung Kanjeng Nabi pada usia 2 bulan. Nah, di saat usia 2 bulan kehamilan Sayyidah Fatimah punika sampai akhirnya Rasulullah lahir pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Lho kok bisa diarani tahun gajah? Sebab kelahiran Kanjeng Nabi pada saat itu Raja Habasyah. Sing ngarani Raja Habasyah niku ngongkon tentara. Ayo budal numpak gajah. Jadi tumpakane dudu unta, dudu jaran, tapi gajah. Lako lihidamatil Ka'bah, kepingin ngerusak Ka'bah. Begitu tentara-tentara teko Raja Habasyah dipimpin Abroha, budal isidok Mekah kate dihancurno, Kanjeng Nabi lahir. Coba ajak wong malaikat ae ngenteni kelahirane Kanjeng Nabi. Falamma ashtadda bi'at-talqu bi'izni rabbil khalq wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Sayyidah Aminah merasakan sakit ingin persalinan, wada'atil habib, maka Sayyidah Aminah melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coer terus mari ngoten, ya apa biasa? Coer terus mari ngono biasa piye? Nangis. Lho coer jane. Nek zamane saiki saliyane Kanjeng Nabi ana bayi lahir perocot kudu nangis. Gak nangis dijunjung mek bidane, didele nang bayang, mau bayange dikepuk. Aja kaget ta labu jenenge ngageti cek nangis.
Maksud kula niki kei contoh mosok kei contoh ngageni. Yo gak cocok ya. Ngeten. Bayi ku nek lair krocot gak nangis dijonjong bidak ditele bayang dikageti apa oceke nangis. Tapi Rasulullah begitu lahir dilahirkan oleh Sayyidah Aminah boten nangis sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi para rawuh ingkang minulya. Sabadane baginda Rasulullah menika lahir akhirnya dalam kondisi yatim ditunggoni kalian beliau kakeknya ini punika Sayyid Abdul Muttalib. Nah, di saat baginda Rasulullah lahir sak sampune disusoni ibuke Sayyidah Aminah ada wong Mekah disusokno tiyang lintu. Sinten sing nyusoni setelah ibunya? Halo, sing nyusoni niku Suwaibah Al-Aslamiyah. Lumang di tulisannya lo Halimatus Sa'diyah. Kok saiki Suwaibah? Dalam sejarah mengatakan sing nyusoni setelah ibunya niku Suwaibah Al-Aslamiyah. Sinten niku pembantune pamane Kanjeng Nabi sing paring asma Abu Lahab. Abu Lahab niku kafir, kafir boten Islam. Semangsa Rasulullah mensyiarkan Islam, Abu Lahab ini musuhi Kanjeng Nabi. Tapi Abu Lahab punya keistimewaan. Setiap hari Senin, hari lahirnya baginda Rasulullah, pamannya Rasulullah ingkang paring asma Abu Lahab ini setiap Senin siksane diringankan. Apa? Sebab hormat lahire Kanjeng Nabi. Kafir iku siksane diringankan. Apa maneh kula jenengan sedaya muslim gelem memperingati hari lahirnya Rasulullah. Fa insyaallah kula jenengan sedaya termasuk tiang-tiang muhibbin, orang-orang yang mencintai Kanjeng Nabi. Para rawuh, setelah disusui oleh Suwaibah Al-Aslamiyah baru disusoni kalian Halimatus Sa'diyah. Sampai Kanjeng Nabi umur sekawan tahun. Lho kok sekawan tahun Ustaz, rata-rata iku wong nyusoni ya 2 tahun. Iku lak setelah Kanjeng Nabi diutus dadi nabi dan rasul. Para rawuh ingkang minulya. Akhirnya setelah Kanjeng Nabi niki usia 6 tahun, Kanjeng Nabi diajak kalian ibu Sayyidah Fatimah kemana? Tenggene Madinah. Tujuane ziarah nang makame bapak nih Sayyid Abdullah. Setelah ziarah Kanjeng Nabi kondur bersama ibunya bersama Abdul Muttalib. Walhasil di tengah-tengah perjalanan bainal Makkah wal Madinah enten tanah jenenge Busra, enten sing ngarani Basra. Nah niki Sayyidah Fatimah niki gerah sakit walhasil sampai meninggal dunia. Setelah dimakamkan, diurus oleh kakeknya yang bernama Sayyid Abdul Muttalib, maka Kanjeng Nabi dibeto mantu. Sinten sing beto mantu? Pelayani bapakne Sayyid Abdullah paring asma Ummu Aiman. Beto oma setelah proses pemakaman Sayyidah Fatimah, Mbah Abdul Muttalib niki kondur, Kanjeng Nabi dirahmut sampai umur pinten? Umur 8 tahun. Kanjeng Nabi umur 8 tahun, Sayyid Abdul Muttalib niki wafat. Akhirnya Kanjeng Nabi posisinya diambil utawi diramut kalian pamanne paring asma Abu Thalib. Ngapunten, Abu Thalib niku ketika mengadopsi atau merawat Rasulullah dalam keadaan fakir, boten gadah ibu. Tapi krana ngramut Kanjeng Nabi akhire fawassa'allahu rizqahu, Allah paring kelancaran rezekine dalam perdagangan. Tapi ketika Rasulullah nderekaken Abu Thalib nggih pamane, Kanjeng Nabi boten mendel enjing medal pados tiang-tiang Mekah sing gadah wedhus. Pak, nek gadah wedhus kula ngoni Pak.
Enji Kanjeng Nabi angon wedhus-wedhuse wong Mekah, sore dapat ujrah, dapat upah. Upah niki lah sing didamel Kanjeng Nabi nderekaken paman nggih niku Abu Thalib. Umur 9 tahun Kanjeng Nabi niki dijak kalian Abu Thalib. Tentu berdagang menuju negara Syam. Karepe niku ngeten, diwuruni dagang cegah angon wedhus terus. Tapi ketika perjalanan menuju Syam, saderenge ndugi Syam di tengah-tengah perjalanan ketemu pendeta jenenge Bakhira. Ketemu pendeta jenenge Bakhira, pamane dindek, wahai orang yang berjalan berdua, tolong sampean berhenti. Sinten arek cilik niku? Lho iki ponakku. Ngeten. Kalau di dalam kitab Taurat diterangkan bahwa apa yang dialami anak kecil adalah salah satu tanda-tanda kenabian, ada tanda-tanda kenabian. Napa tandai Kanjeng Nabi? Yud'atsu min qiyamati baina yadayil qiyamah fi dhahrihi 'alamah tudhilluhul ghamama tuti'uhu sahaib. Nanggone gegere Kanjeng Nabi ana lambang tulisane Muhammad. Geger sampean ana lambange apa, Bu? Kaya ana koi ireng ngecap mangkok. Orang rawa ingkang minulya, tuti usaha setiap Rasulullah itu berjalan selalu dipayungi oleh awan, oleh mendung. Tapi Kanjeng Nabi masih melaku nang padang pasir panas. Kanjeng Nabi boten nate kepanasan. Akhirnya dicegat kalian pendeta Bakhira pun sama mantuk mawon. Ojo diterusno, kuatir kok dicegat ambek musuh-musuh nih calon nabi akhir zaman. Mantuk banget. Begitu mantuk sampai akhirnya Rasulullah usia 25 diajak berdagang yang nomor 2, sampai akhirnya Sayyidah Khadijah pados tiyang ngedolno dagangan tenggene kota Syam. Walhasil Kanjeng Nabi niku dinilai ternyata salah satu laki-laki yang amanah, salah satu laki-laki yang bisa membawa keberkahan dalam dunianya Sayyidah Khadijah. Para rawuh ingkang minulya, hingga akhirnya Sayyidah Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Nek begini iku wong lanang ngelamar wong wedok apa wong wedok ngelamar wong lanang? Bukan kekawin. Wong lanang ngelamar wong wedok. Tapi sejarah yang diceritakan di dalam kitab sing ngelamar Kanjeng Nabi ku Sayyidah Khadijah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, sakbadane nomor setunggal kita membacakan Maulid Nabi, sejarah Kanjeng Nabi. Nomor kali nek kepingin peringatan Maulid Nabi Muhammad ini membawa ridho Allah, kudu diwacakno Al-Qur'an. Alhamdulillah wau sampun diaturi kalian acara wau enten pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Nah, kita wau sana. Bismillahirrahmanirrahim. Main nak mikir cocok je main cocok. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Maka itu tahu Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah. Benar-benar di dalam diri Rasulullah niku enten uswatun hasanah, enten contoh sing sae. Lho kok saged ngoten? Di dalam diri Rasulullah niku adalah contoh bagi kita, bagi kula panjenengan sedaya. Nah, contoh sakniki. Apa sing Gusti Allah niku kok gawe contoh Kanjeng Nabi?
Kok gak gawe contoh malaikat ae? Kok gak gawe contoh jin mawon? Kok kula jenengan sedaya dikongkon nyuntuh Kanjeng Nabi? Sebab Kanjeng Nabi niku menungso. Menungso nek nyuntuh malaikat bingung peang. Lho kok iso? Lah ngeten coba sampean tingali kitab Aqidatul Awam yang sudah dunia ini. Wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaikat niku bau ya gak mangan ya gak ngombe ya boten tilem. Ayo coba menungso kok meniru malaikat gak mangan gak ngombe moro gak turu elek deh. Jadi Kanjeng Nabi niku menungso, tapi boten kados kula panjenengan sedaya. Mula jenengan sedaya kudu niru. Kok iso se Kanjeng Nabi seje sampeyan tingali Muhammadun basyarul kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammad niku basyarun menungso kados kula panjenengan sedaya, tapi gak padha. Kanjeng Nabi iku kaya yakut, kaya permata bainal hajari, di antarané krikil-krikil ngoten. Ya, awake dhewe krikil, Kanjeng Nabi permata. Lho kok iso ngeten? Kanjeng Nabi menungso, nggih. Berarti Kanjeng Nabi tilem, nggih. Kula jenengan sedaya nggih tilem. Cuma turune Kanjeng Nabi qalbuhu la yaghfulu wa la yanamu walakin lil khidmati ala dawami muraqi. Nah iku dibake diwaca. Kanjeng Nabi tilem, atine melek. Kula jenengan sedaya tilem, ngiler gak karu-karuan sak ngoroke. Atine melok turu nggih ta. Lho, Kanjeng Nabi ku menungso nggih keringetan berarti kowe kula jenengan sedaya keringetan nggih keringete Kanjeng Nabi ambune kaya minyak kasturi durung ana parfum durung ana toko parfum keringet kula jenengan sedaya oh ambune dhewe-dhewe aja nganggo kula aku yo gak beda kan. Nah nomor 3 Kanjeng Nabi menungso nggih gak ada ludah gak ada itu. Kula jenengan sedaya gak ada itu sami, tapi itu de Kanjeng Nabi mandi, itu kula jenengan sedaya. Ampun. Sijine dina, sahabat Abu Bakar bersama Rasulullah ketika dikepung oleh orang-orang kafir Quraisy di kota Mekah. Wong-wong Islam pun dikengken hijrah pindah ke Madinah, kantun wong loro tok. Kanjeng Nabi kali sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Abu Bakar matur ya Rasulullah niki tiang-tiang Islam sampun telas monggo hijrah ya Rasul. Napa jawabe Kanjeng Nabi sih ngenteni perintah saka Gusti Allah. Tepat tengah malam diaturi kalian Allah hijrah datang Madinah tiang kali niki medal baginda Rasulullah kali sahabat Abu Bakar. Ketika medal wong kafir niku keturun diliwati oleh Kanjeng Nabi. Kok tapi om di kono niku padang pasir dicaki mesti enten derajake. Barang ngelilir enjing wong kafir delok derajak loro iki wis metu mbah diuber. Cara ditumpahi unta ditumpahi didoleki derajake nanti. Walhasil wong melampah diuber mek jalan nggih ketemu. Saderenge ketemu akhire Kanjeng Nabi niki matur ayo singitan dhisik walhasil ten mriku enten guwa jenenge Guwa Fur mlebu tiyang kali. Nah ketika Rasulullah dan sahabat Abu Bakar mlebu nang gone Guwa Fur akhirnya Rasulullah niki wong namine mlampah nggih menungso gadhahi sifat capek. Akhirnya Kanjeng Nabi dipun aturi kalian sahabat Abu Bakar, ya Rasul napa jenengan kesel? Iya. Napa jenengan ngersakaken ngleset? Iya. Sahabat Abu Bakar silo kaya jenengan-jenengan silo. Nah, silo ngeten sikile digawe bantale Kanjeng Nabi. Lho enak-enak Kanjeng Nabi tileme pun eco, sarene pun pules, dadak ana ulung ngentuk
nyokot sikile Abu Bakar. Tel engko jenenge ulo nggih ya. Yo nek ulone bapakne arek-arek ya. Ulo temenan arek. Tel Abu sakitnya luar biasa. Sahabat Abu Bakar boten wantun gugah Kanjeng Nabi, boten wantun nangekno Kanjeng Nabi. Dirasakno dimpet loroe kados ngoten. Sampai akhirnya keringet notos teng pelipise Kanjeng Nabi. Aring wong kangani kaya ngajekake. Ya. Ayo sekarang ya Rabbi hayyi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam mau sekapa bisa wafir lana mama ya wasi'al ilmu umum uga prayogi ngerteni nanging aja lali ilmu agamane ilmu umum diajarkan anak-anak suruh sekolah gak sekolah males ya gak apa-apa sampeyan tuturi sekolah ana sebab urip iku nang donya ya butuh ilmu. Lah Kanjeng Nabi dawuh ikmal di dunya ka'annaka ta'ishu abada. Urip nang donya iku ya kudu ana sangune ben iso ngrasakno kudu berjuang. Kados critane Kanjeng Nabi si alit mawon sampun gembala kambing. Gedhe iki remaja nderekaken berdagang. Lah iki ana ilmune dagang, ilmune gembala. Para rawuh, ilmu agama gak oleh dilalekno termasuk ngaji kados ngeten. Makanya Kanjeng Nabi dawuh atibu auladakum ala thalathi risalin. Anak-anak kula jenengan sedaya ayo dididik telung perkara. Siji, hubbi nabiyikum, tanamkan cinta kepada Kanjeng Nabi, wa hubbi ahli baiti, tanamkan cinta kepada ahli bait Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3, dikongkon muluki maca Al-Qur'an. Boten kober ya, kula lo kerja, bapak niki kerja, mbak niki sibuk sekolah, cacah niki rekon yang begawe, terus apa sih muruh? Titipno. Cek diuruki kata sampai bisa maca Al-Qur'an dengan fasih. Lulus Al-Qur'an maca fasih, mari munakosa oleh juara 1, 2, 3. Harapan 1, 2, 3. Luar biasa Bakrul Ulum ya. Nah, teko kene apapun mantun kari wisuda durung si ana ilmu agama jenenge madrasah diniyah. Madrasah diniyah niku meliputi kitab fikih, kitab sing bahas tentang ilmune sah ambek batal ibadah. Ana wong ero sembayangmu batal, sembayangmu sah, iku ilmu fikih. Ana wong iso ngarani posomu batal, posomu diterima, iku ya ilmu fikih. Nah, terus ilmu tauhid, ilmu yang membina batiniah secara benar keyakinannya, keimanannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana kitab Aqidatul Awam atau naik sampai akhirnya mengenal Rasulullah, mengenal Allah dengan sebenarnya. Para rawuh, para jamaah ingkang minulya. Jadi ilmu itu tidak sampai hanya mari wisuda selesai. Enten terusane. Niku ilmu agama. Para rawuh ingkang minulya. Sebab kula jenengan sedaya niki di Melayune. Kabeh Melayune bakal nanggone tanah mek titik ukurane yaiku kabeh padha mati. Tapi nek kula jenengan sedaya mati gak duwe anak solih solihah, naudzubillah min dzalik. Kanjeng Nabi dawuh, "Idza mata banu Adam," nek kapane anak putune Nabi Adam kados kula jenengan sedaya ngeten iki pejah, in qata'a amaluhu, mongko amale pedhot kabeh. Sing biasa sembahyang gak iso sembahyang, sing biasa poso gak iso poso wis mati. Lah nek ana wong mati kok marno muncul poso melok Ramadan ya, medeni wong lah. Mati wis gak iso lapo-lapo.
illa min talatin, amal ibadahnya putus kecuali 3 perkara. 1, sedekatin jariyatin, sedekah panjenengan 10.000 kok digawe bangun koyo ini. Selama tempat ini dipakai untuk ibadah, jenengan kerja oleh ganjaran. Gak nglakoni ibadah tapi oleh ganjaran. Nomor 2, au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Jenengan iso maca bismillah anake diwuruki. Nah, kok kate apa? Kajenge minum. Nah, sik lereno nek kate ngombe iku maca bismillah. Lha kok gak anak sampean nganut? Sampai gede, sampai tuwek, berkate ngombe, berkate maem, iki maca bismillah. Iki jenenge ilmu manfaat. Enten malih versi yang lain jarene para yai sing jenenge ilmu manfaat iku ilmu sing dadekno tambah dina, tambah wulan, tambah tahun, tambah hidup nang ngersane Gusti Allah. 3, awaladin sholihin yad'ulah, anak sing gelem ndongakno tuwa. Niki sing angel. Anak niku fitrah, suci, tergantung carane gambar. Digambari opo? Warna iki digambar patuh taat nang wong tuwa. Jenengan gak mampu mendidik anak, maka titipkan pada pesantren, titipkan pada majelis taklim, titipkan pada pesantren Bahrul Ulum. Supaya apa? Supaya tarbiyahnya ada. Hakikate nek tiyang pinter maca Al-Qur'an kathah, Bu. Tapi tarbiyah, pendidikan akhlakul karimah, contoh-contoh yang baik, contoh-contoh yang positif diterapkan dalam kemasyarakatan niku sing angel. Kadang nggih ngapunten kadang. Tas niki ten griya enten tamu, anake dijak dicuwiwiti, marang disuweneni lapo gara-gara katut kekancan. Kalau kaine bengi-bengi nanggone kebon-kebon hari. Tak takoki lho sampean iki tahu ngaji dan enggak ngerti ya sudah nggih kok iso. Kenapa? Pergaulan. Makanya kalau kita 100% kita titipkan pesantren, tarbiyahnya ada itu. Setelah diajari khotam Al-Qur'annya, tarbiyah dalam menjalankan amaliyah ibadah diajarkan satu demi satu, sedikit demi sedikit, lama-lama akhirnya tertanam dalam batinnya mana yang hak mana yang batin. Kalau rawuh ingkang minulya sing terakhir, 1 maca maulid, 2 maca Al-Qur'an, 3 tausiah, 4 silaturahim. Ketemu nggih, jenengan mugi griya berangkat, akhirnya ketemu dereke, kula mugi griya berangkat ketemu panjenengan. Pun cocok tak silaturahim niku fadilahe tambah umure tambah dawa barokah, rezekine tambah akeh tur barokah. Terakhir, supaya peringatan Maulid Nabi niki iso oleh barokah Gusti Allah kudu ana panganane. Ana panganane. Lho, kane wong sampean ngono-ngono. Lho, enggak jare yai-yai niku ngoten. Cuplikane tenggene kitab karangane Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, yang mana beliau adalah mempunyai karya-karya kitab-kitab ingkang kuat sangat, termasuk kitab tafsir sing diajar nanggone pesantren-pesantren. Nggih, kitab Jalalain Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti gandeng kali Jalaluddin Al-Mahalli. Para rawuh ingkang minulya, grane gak dawa-dawa nggih. Wis sebuah niku wae sakno pean. Pokoknya ngeten nggih Ibu, terakhir pesan kula, di samping kita menitipkan tarbiyahnya kepada Bahrul Ulum, siji wae ini, wong tua gak oleh ninggal. Ayo ditungakno. Niku penting. Ta'alluq batin orang tua dengan anak niku kudu enten. Pun ala ditungakno mawon. Tungane ya napa bisa mangkate kaya bermari sholat khususon anak jenengan namine sinten. Jangan Fatihah, Fatihah ini nek jari guru kula nek digawe anak ngene kuwi aja Fatihah bisa. Fatihah ping 3 ditambahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ping
3 pun sabadane salat ayo ditungakno. Nek cara donga sing tenanan tenggene Quran diwuruhi Nabi Ibrahim alaihissalam di kuwata Rabbi habli minas salihin enten malik Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah paringono yuga paringono keluarga bojo kula ya Allah qurrata a'yun nyenengno hati waja'alna lil muttaqina imama dan jadikan kita sebagai pimpinan yang hati. Hadirin para rawuh ingkang minulya kirang langkunge nyuwun agunge pangapunten muga-muga kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dipun dadosaken kalian Allah hamba-hamba ingkang senantiasa bertakwa dhateng ngarsanipun Allah. Putra putri kula panjenengan sedaya muga-muga dipun dadosaken Allah min jumlatis sholihin. Muga-muga kula panjenengan sedaya pinaringan nikmat sehat wal afiat zahiran wa batinan. Muga-muga kula panjenengan sedaya pinaringan rezeki ingkang kathah ugi barokah. Muga-muga keluarga kula panjenengan sedaya dadosaken sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga kula panjenengan sedaya dalam naungan rahmat nikmat ridhani Allah hingga kula panjenengan sedaya kapundhut benda predikat husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Para rawuh menawi kula donga nggih boten pantes keranten ten mriki wonten guru kula nggih namine Gus Ahmad Fatoni. Nah, saking Tuban insyaallah kula aturaken kangge donga dipun aturaken kalian Gus Al Karim Ibnu Karim Gus Ahmad Fatoni Gus Muhammad saking Tuban. Kirang langkung nyuwun kumi pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma sallimna wa muslimin wa 'afina wa muslimin wa'fu 'anna wa 'an muslimatina wa ahyina syarra masyai'id din. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.